Iki wong telu ki ngono kabeh nek iso ngono kok. Tanggane iki iso ambrol nggih. Telu bareng ambrol tenan iki. Nggih. Sampun pinangkani Pak Suroso warukan nggih. Wah, sembah nuwun. Saya gayeng menika diagung Pak Asomo nggih nyo kemarang adane Hadicara Hastungkara mbok bilih mangke putra pinangkaten saripit sampun keparenggah walih wonten ing sasana aji. Wis lekas nggih. Sak lagu mengko terus didongani. Iki sing mau nyanyi sepisanan iki nek anu iki entam jumeneng nek. Iki isih duweni dawuh saka penyanyi Bapak Supri isih ngersake tembange Podang Kuning pun aturaken. Nggih. Balik stendro Mas. Podang Kuning. Ngangge bawa betul Pak Supri? Langsung. Oh, Brotoseno. Brotosenane mangke nggih. Niki Podang Kuning sik. Mengko menurut karo napa nggih? Karaktere nek karaktere Brotoseno niki sing pojok niku lho, Pak. Wah, niku cocok nih ya. Nggih. Nah, sing paling kurus nggih. Monggo aja dipun aturaken Podang Kuning dados. Oh iya, nganggo toto. Monggo Mas Kanten. Nggih, Mbak Kanten. Nggih. So